si kebudayaan nadyan nomer enjok uga disampurnakno nurut peraturan apa sing ono pokoke dak nyebal undang-undang negara semangat 1900 Joko ya gak apa-apa ya wong prawane seneng Jokone ya seneng nek wis wani ujul meneh wis nakokno nang wong tuane ya napa Pak wong areke pun seneng kali kula lah kula nggih pun seneng kali areke wong tuwa kari nandhatangani ya wis maklum wong iki termasuk mode titik model nek model wis sak gradakan tapi nek mode iki rada suwe mode adalah suatu perkembangan zaman wong jenenge kembang ya bisa layu meneh-meneh nek wis kembang iku layu di waktu musimnya lho akhire suwe-suwe ya gak sampai ana kedadian kaya ngono maneh misale saiki rambut gondrong wong lanang
macake kaya wedok, wong wedok ya kaya lanang. Repot wis. Sing diarani celana wedok, sing diarani celana lanang padha wis. Pokok mlaku bareng di sing lanang, di sing wedok sampyo wis. Repot. Lah wong pancene mode, luwe-luwe saiki modele rok telu cacahe. Sing umum, maxi, midi, mini. Luwe-luwe saiki ana mini hot. Apa sih kok diarani maxi? Sangka tembung maksimal, sepanjang mungkin atau sebanyak mungkin. Nek ana wong gawe rok sangka pas polo, iku diarani maxi. Sing gawe wonge cilik dukur ireng manis. Hebat wis. Gawe rok maxi mbok mlaku, lek gak nguntir gulune wong iki kepengin ruwonge. Pokoke nek wong lemu, nuwun sewu aja sampe gawe rok maxi. Nek teko jedakan ati kaget teko doan. Karunge bantal. Sing nomor loro ana rok jenenge midi, sangka tembung minimal. Sekurang-kurangnya dari atas ke bawah berarti tengah-tengah. Tandane nek rok midi teko ning sore dengkul tengah disuwek. Lah ana belekane tengah iku midi, sing gawe all-round, wong kuning, wong ireng, wong endek, wong dukur mesti wantese. Lah sing nomor 3 mini. Mini sangka tembung minimal, sedikit mungkin atau sekecil mungkin. Iku adalah mini. Gawe rok mini tekon ndukure dengkul antara 25 cm ukurane. Kate wonge dedeke 150 cm. Wonge kuning rambute keriting mripate bola, kate alise semut merayap, gulune mangulan-ulan, lakonane macan luwe. Mesti dadi lan pantes sing gawe rok mini. Lah saiki mini hot. Lek wong gawe rok mini hot antara 35 cm teko nggone dengkul. Lah lek mlaku keterak angin ya dipikir dhewe ae. Ayo ngarane modal ya karo nanya dikatune barane. Zaman saiki iki nek tak pikir ya wis katimbang zaman sing kepungkur. Ya senengan zaman saiki. Luwe-luwe ngeneki pembangunan pesat. Pembangunan tahap yang kedua, tahap pertama wis selesai. Tapi tahap kedua saiki begitu dilaksanakan dengan seketat-ketatnya. Baik saiki pembangunan kantor pemerintah ya wis luar biasa. Pembangunan tempat-tempat ibadah di segala keyakinan iki ya wis luas. Luwe-luwe saiki nggone desa-desa wis dianakno modernisasi desa. Di desa sing tak weruhi adol ora do kidul nggone gubuk klakah ana. Antara teko nggone tumpang iki mbuh 14 kilo mbuh pira munggah gunung. Lho ndek kono kok wis ana poliklinik. Lho lek ngono pelaksanaan program pemerintah pembangunan iki ya luas temenan. Luwe-luwe saiki nggone Batu, baru-baru iki ya wis tas dibuka poliklinik Islam utawa rumah sakit Islam. Iki ya wis dibuka. Lho lek ngono kate gak seneng ya apa pembangunan zaman saiki iki. Tinggalane pembangunan tahap kedua iki suatu pembangunan oncor-oncoran api-apian. Luwe-luwe ana nggone Malang dianakno kota indah. Apa sebabnya kok dianakno kota indah? Satu misal dodol nggone pinggir-pinggir dalan, sing duduk mesine digawe dodol, iki digawe dodol. Lho mbok menawa dilarang karo bagian Kota Madya,
Larangan iku mang kanthi sopan lan prikamanusiaan, ya wis ayo padha diturut, ngale dolek nggon liya sing mestine kenek dinggeni. Lah iki dadi keindahan kota. Mbok menawa ana sak waya-waya delegasi utawa utusan teko ndi-ndi, dadi nek nggone Kutha Malang iki lek ngono nggone Kutha Malang iki nyata-nyata wis bisa melaksanakno kota indah. Sing durung bisa nglaksanakno iki lak kamari ya. Lek dodol ana nggene pinggir dalan, kapan dilarangi ku mesti oleh ijol. Iki seneng aku ndelok kamari. Lah iki saulan iki aku gak tau sambang nang omahe. Jare kabare bojone arek iki nang nggone Jakarta. Lho nang Jakarta iki ora apa arek iki. Wong sekolah yo bayar pijet biyen iki. Mosok sih nang Jakarta lek sak mangko lek teko tak takonane teko ndi arek iki. Wah. Mandore sumber porong teko. Teko ndi? Teko Jakarta. Kani gile teko Jakarta iku ora apa. Jare dihukum. Bar ngomong sing enak. Meniki ya Pur, titenono nek aku sampai teko Jakarta iki ya, aku lah melok ben Pur. Apa? Melok ben. Ben apa? Ya ben ngono ya ben ngene. Oh. Kon iku ya nek pancen kon iku melok ben itu suatu ya uga termasuk kesenian. Iya. Tapi ben iku kesenian apa itu jenenge musik sing all-round. Bener. Gawe ben kenek, orkes Melayu ya kenek, keroncong langgam ya kenek. Wis digawe jula-juli ya uga kenek. Sembarang wis wong di kampus barang ya kenek. Lah iya. Lah kon ana kono iku bagean apa? Lah iki apa mosok kon gak krungu berita ngono, Bu? Durung. Siar-siaran radio sing ben sore disetel mosok gak krungu. Lho, aku ya gelem ndelok. Kapan radione tanggaku di-setel, pamane berita-berita pemerintah kan mesti berita resmi. Ya tak rungokno. Saiki ana berita olahraga, ya tak rungokno. Berita-berita kebudayaan ya tak rungokno. Luwe-luwe nggone ngarepku iku ana TV, dadi iso terang jelas lang kabare karo terang wonge. Lah iki sing tas nyanyi sing buru-buru iki. Sing ana Jakarta iku prasamu sapa? Lho iku lah kon ya. Lah sapa? Wong kono. Lah terus kon niku bagean apa? Lah aku merono iku lah melok rombongan ben iku mosok melok nyanyi ya. Lah melok apa? Wong aku mek dodol permen tok. Iku dudu termasuk rombongan. Nah, tapi budaya bareng mulai ya bareng kok. Oh, dadi melok bareng itu. Iya, lah kene teko Jakarta, sing bagian musik ya nyandak musike dhewe-dhewe. Lah sing kon sing bagian nyanyi ya nyandak penyanyine dhewe-dhewe. Lah aku ya nyandak dagang aku, Bu. Ya mek perkara iku tok. Iya, tapi kesele padha, Bos. Lho iya. Tambah soroan aku lho. Kongkon keliling ngene rumah. Soro pikir ndak ya, kono sing nyanyi enak, Pur. Kene ya luas ngene. Gak ono sing ganggu. Nyanyi bengok-bengok wis gak ono sing nglarang. Bareng aku kate liwat iku. Ya, permisi Om, permisi Om. Iya, sebab nek liwat iku akeh saking padete penonton, nek gak permisi wong tepak musakno melihat penyanyiannya utawa ndelok pemukul musike, iki awakmu bisa salah. Lah ya iku, Bos. Iya. Lah kok sik ta lah. Nek pancene kon iku melok ben mosok menyanyi titik-titik ngono guys. Lho ya apa sih lah sing mulang nyanyi lagu anyar iki sapa? Sapa iku? Lho ya wong kon. Lah ya apa kan? Aku nek kon. Aku mek melok ngrungokno tok. Tapi iso umpamane menyanyi. Lho lah nek atase nyanyi sembarang nyanyi aku iso, Bur. Nyanyi Melayu. Aja maneh nyanyi Melayu. Keroncong langgam iso. Pokoke nyanyi barat iso. Indonesia pop bareng. Waduh wis sembarang. Lagu hot iki sembarang. Waduh lek ngono ya duet ya iso kok. Wah, lek ngono termasuk kon ndak rugi. Lho ya apa aja. Areke. Ambune. Cut. Prasamu aku iki baceman asem. Ngerti ya? Masa bor, masa elek ya elek. Mbojo sampe teko kecut. Wong ambu kecut ngene elek-elek wong bor. Lah, lek pancene kon iso menyanyi, aku titik-titik biyen tau melok ben.
Lah coba nek kon sing menyanyi, aku kepingin ro. Kon nang Jakarta sak wulan, jarine kok kono-kono dak melok rombongan band. Iya. Lah lek kon panjene wis ngutarakno kon bisa menyanyi, aku coba sing gitar kon sing menyanyi. Ngene lho, Bur, nek kon gitar ya aku nyanyi. Tapi aku iki kudu nurut awakmu lho, Bur. Lho ya Mas, aku ya nurut kon. Engko nek kon nurut aku wah bingung gitarmu iso gak karu-karuan, Bur. Melengkung kabeh, Bur. Lek nurut kon. Soale suaraku iki nak duwa, Bur. Oh. Gak kena diampet-ampeti, Bur. Gawane. Iya. Lah masuk nyanyian niku lah. Loh, iku saking swara landung, Bur. Oh, lah ya ndelok ae Karing kok ya, kan dimaksud satu metode penyanyian karo pemukul musike lah mesti kudu kres. Iya. Iya, cara nek kapan anune kan samen spell, pamen kendang karo sing joget kan ngono ah. Tapi padha-padha ngertine. Iya. Kalau satu misal sak pamane do re mi fa sol la si do. Nah, do si la sol fa mi re do. Loh. Ala apa kate? Do re mi fa sol la si do si la sol fa mi re do. Loh. Lah apa kate dikereno? Langsung do si la sol fa mi re do. Do si la sol fa mi re do. Kate ngene. Gak menggo. Aku si gitar ya. Gitar first striker iki ya. Iya, Bur. Lah kono gitar biasa enggak ono. Larang-larang. Ono gitar biasa cuma kanggo keliling. Iya masih gitar biasa saiki ya ono first striker. Iya, nggih first striker kabeh. Iya, nyekel gitar lah mesti ngene ya. Bur, kon iki apa, Bur? Iki lah nyekel gitar. Iki dudu wong nyekel gitar, Bur. Lah kon nyekel gitar ngene seminggu lah peko, Bur. Lah ya apa? Nyekel aja ngene, Bur lho. Iki nyecawak, Bur. Iki lah variasi lah iki ya. Lha iki apa? Lha iya. Iya, tapi biasa Iya, ngene. lah iki apa? Lho, Oh, biasa. Ngene. Kayak ngene, Bur. Kayak kapan ngene? Lah, kan meneng. Ah, ngene. Lho, lah iki dudu nyekel gitar iki. Iki nomor 23. Lah mari dadi mendit aku. Masa ono nyekel gitar ngene? Ono. Biasa. Iya. Stem sik ya. Tang. Siji, Tang. loro, Tang. ayo mulai, Bur. Lah apa mulai? Wis bengi ini, Bur, meneh lak ngantuk ah. Lho, bengi ya? Lah jam 3 ngene. Lho, ya apa kamari kira? Iku manyetan kuine. Oh, diunine lonceng. Alah, Berasa aku lek unine lonceng, Bur. nek wis kuine iku wis flat, Lah. iki kari nunut liyane. Oh, ngono ah. Wis cocokno kene lambemu. Ya apa, Bur? Lambemu cocokno Ya kene. iki tak cocokno kene. Iya. Ya sido ajur kabeh. Ono apa? kate gendeng ah, Bur. Lah ya apa? Masa penyanyi sing ya apa ya ora kate dicocokno mrene, Bur. Dudu iku dicocokno nggone kene. Apane? Tune ton. Ono wis mulih ngono. Sabene kon tatani gelem mabur arek iku mo. Kon kate golek dhewe. Saiki dibaleni sing lanang kon takokno. Ton sapa? Ton iku anake Mbok Katijek. Alah. Dede ton iku mat-mat. Oh, balik nyambut gawean jeragane maneh misan. Ngene lho. Iku ya dudu jenenge wong. Saiki nada suara. Ngene lak kenek. Lah ngemis iku. Lah nada suara. Oh, sing Iya tunmu apa C, apa G, apa E, apa F. Oh, kana. Ngawur ae lah. Teko kono lah. Kono. Iya, F. Demonstrasi gitar dhisik ya. Awas lho ya. Ya. Si Tak benakno. Gitar munjulek. halus sih. Demonstrasi gitar. 1 2 3. Apa, Bun? Lah apa kan biayaan? Lho, lah ono bos sing tepak apa ku jenenge ben-benan kamu jalo. Lah mana. Kok iku man. Sik man kok. Kok iku man lho. Kok iku man. Wis. Lah iki kaya nomor 49. Gol kon niku kate gendeng abur. Ayo. 1 2 3 go.
Wis anu ngene tak pangan wis. Oh gitar kok dipang. Apane lek kakekno awakmu bolak-balik ucul terus iku. Bur lek ngitar terus ngene carane Bur. Tanggapan seminggu entek gitar piro kon Bur? Iki ya gak ya ono sandange sih. Ono. Lah iki ge demonstrasi tak umet-umetno ngene lho ya. Iku mah gak mumet Bur. Ya apa? Miber iku mah. Lah ya. Iya. Nyanyi sing gampang-gampang ae ya. Pasar baru ya. Lah iki seneng. Ya. Siapa itu naik becak berbaju biru pergi kemana? Kecomboran. Kecomboran. Iki lho kedel iki. Ke pasar baru. Ke pasar baru. Ke pasar baru beli apa aku tak tahu. Bukan selendang, Bodolan rambut. loh ya apa? Masa Bur penyanyi saya terus. Bukan selendang, bukan sepatu. Bukan sepatu. Goseng-goseng go kiri dan kanan. Nek nenek nenek. Mari endohoi. Loh, Salamane. nek nenek nenek bermain dakocan. Bermain dakocan. Keluar masuk toko. Aku tak tahu. Keluar masuk toko tak ada urusan. Ora kene oleh ae. Oleh masih mlebu toko gak apa. Ayo apa sebabnya aku kok muni tak tahu. Apa? Karo karepe wong tuku. Walah. Dadi wis meneng ngene tok ae. Malam minggu. Anu iki seneng Bu. Malam minggu, ayo pergi Ke rumah sakit lo. Salamane. ke bioskop. Aku iki biyen Bur nyanyi gendindi gak tau dilokno Bur. Ke bioskop. Bergandengan ama pacar. Nonton lo. Bergandengan ama pacar nonton koboi. Beli karcis, tahu-tahu Kehabisan. Jaga bensin. Lalu beli minyak campuran. Lah apa tuh bensin campur iki lho. Lah ya apa Bor aku ngomong dhewe ku Bor. Kudu jaga Beli bensin. bensin. Tahu-tahu beli campuran. Lah apa? Jaga gengsi. Oh krunguku bensin. Terpaksa beli catutan. Aduh asiknya nonton dua-duaan kayak nyonya dan tuan. Kebingungan. Di kedongan mau beli minuman kantong kosong Kiandangan. malu ame tonangan karo Jawa. Mau beli minuman kantong apa itu jenenge? Kantong kosong gelondangan mau beli apa itu malu ame tonangan kebingungan. Lah iya aku karo jawane perkara bingung ndak iku. Wis kan nyanyi dhewe wis. Anu ngono. Aku masih malam minggu nyanyi dhewe enggak apa-apa. Bu. Malam minggu, Malam Senin, malam Selasa, malam Rebo, malam Kamis semua lagi aja. Kok nyanyi kakakno dibingkem.
sampai kok terus malam-malam nih. Kau urute Abon. Mari Minggu ya Senin, mari Senin, Selasa, mari Selasa, Rebo, Kemis semua. Walah, ya terus saya nyanyi ya. Ayo pamane saiki Minggu to, pamane Senin gak diitung gak apa kate dikai tanggalan barangnya. Wes ana menyanyi langgam iso kan? Ono langgam ngono. Kayak Mus Mulyadi barang iso. Ya iso. Umpamane rangkaian Melati. Yo di mata. Wah. Na na ni na ne na. Rangken Melati. Nah, nih, isa. Nah, isa. Nanu. Nah, Isa. komentar dhisik ya. Iya, Saya umum kon ya. Kon maca sing apik. Lah macaya apa maneh, Bu? Kok gak mana ta? Gak ono. Masa gawe rai. Tak sing di maneh. Sing di omahe. Ya wingi tak pepe cucu petik ngono. Wis gak ono ya make it ta, Bu. Ancen main itu. Wis make it ta. Tak gayawan ya iki bengi ya iki. Komentar ya. Iya. Saudara-saudara sekalian dan para hadirin yang terhormat. Saudara-saudara dan bapak-bapak sekalian, mungkin hanya mengetahui mungkin hanya mendengar di suatu lagu baik di radio maupun di TV. Kalau mengetahui wajah bagaimana biduan dan bidu wanita kami terkenal, hanya bisa melihat di wajah di gambar majalah atau di bioskop. Tapi kali ini saudara-saudara dan bapak-bapak sekalian akan tampak mengetahui sendiri bagaimanakah wajah biduan kami. Antara lain biduan kami terkenal Mus Mulyadi, Alfian, Jakarta. Bur. Meneh lah apa tepak jenengku ki aja kon nentengno ngono ta, Bur. Lho lah kon enak ngono. Aja kon gawe jeneng biasa, Bur. Sebab aku ya tau nang di luar negeri ya, Bur. Jenengku enggak tak gawe kamari, Bur. Di sapa? Jenengku tak le. Dile sapa? Min Boy. Oh, nek nang luar negeri men, Bo. Iya. Lah lek kapan ono ngene kene? Boy Min. Walah, mek diwalik tok. Saudara-saudara sekalian, Mus Mulyadi baru saja keluar dari RRI Surabaya. Wah, ada. Alfian baru saja keluar dari RRI Jakarta. Tak ketinggalan saudara Kamari Min Boy baru saja keluar dari penjara. Bur. Wis gak usah nyanyi mari, Bur. Ayo golek papan sing sepi ayo. Ayo teman-teman. Kon tuh nono juara penyanyi teko penjara iki. Keluar masuk ya teko dek piringan hitam itu lho, Bur. Masih gak ono sing wutbat masih cuwil cekne wis. Oh ya, dadi padha-padha teko RRI ya. Iya. Grong. Liwat sing iki lho. Lho, ya tak liwati gange. Liwat. Ngaro ya sing. Lo keselak. Kon sing ngene-ngene ana sing ngene iki. Nyanyine kapan? Lo ya apa kapan wis mari overhang iku wis mulai Nyanyi. Iya. Oh, prasaku isik meneh. Mulai Anda masih bersama kami di Pro 4 RRI Malang. Suara Budaya Nusantara. Kon sing ngene-ngene ana sing ngene iki. nyanyine kapan? Lo ya apa kapan mari overhang iku wis mulai Nyanyi. Iya. Oh, prasaku isik meneh. Mulane aku ayem ae, Bur. Ada wong kadare isik meneh tak ayem-ayemne ambek mikir lagu anyar ngono. Saiki. Ron. Rangken melati yang ana pepek do pinggir kali nyucuki parisa uli tutui ceplok. Bebek pinggir kali. Meneh aku gawe nang rumah sakit, Bur. Apa? Penyanyine nama. Ana penyanyi dicekut ta, Bur. Lah ana bebek pinggir kali ku Tak nyanyi apa? Rangkaian
melati yang ku simpan di dalam hati. Ngono iku lho. Oh, iku. Iya. Lah iku gak iso. Kon mulai dina iki ya, wong gak iso menyanyi muni iso. Nek sampe ro sing pinter menyanyi lek kepethuk rajit, ya isin-isin kan. Waduh. Ah, iki lho jagone menyanyi. Ah, lek iki out. Dipindah kan kapok. Oh, nanti menyanyi keliru. Apa? Merono mari noleh guyu merono. Yang aku noleh mari guyu. Karo apa? Ya gak apa-apa. Kon iki ndelok iki aneh aja. Aku ndelok kon gila. Ya apa sih? Gila. Kon maneh gak gila wong aku sing awak ya gila kok. Aku krungu teko kono wae nyanyane. Macem-macem demonstrasi, gitar maut. Wadah, terus saiki menyanyi. Wow. Menyanyi sing terakhir iki aja dirusak ngono. Iya. Mergo penciptane iku ya oleh ngarang iku sampai beberapa bulan. Iya. Diciptakan sampai beredar kemana saja. Iya. Dong saiki kok rusak itu karepmu dhewe. Iya, antemen mari. Wong sing merentah awakmu kok antem cebok. Kon iki combene ya. Adi lek panjene kon iku wong seni, niat apa iku jenenge mempertinggi seni di Indonesia. Iya. Aja sampai ngono. Iya. Sapa sing nyetel lah iki dukungan perlune seni di Indonesia iku cek ana mutune. Ada penilaian yang tinggi. Repot. Sing nyeneni iki sapa sih, Bajit? Sing bagian nyeneni lak kene mosok bolong situ dikroyok loro. Gak ngono ngene lek panjene kon belajar menyanyi. Enggak apa-apa, Cik, mas aku bagian salah kon salahno biar ngene. Karuan wis. Kayak kabeh salah lak malah gak ana itunya nah. Ya salahno enggak apa-apa. Aku lak wong ngalana. Ya enggak apa-apa. Ini salah benerno. Ya enggak apa-apa. Salah tak tempiling kok. Wong kon iki kok jak muring-muring ta? Kate gak muring-muring ya apa mosok nyanyi mulai mangket. Saiki gak ono bener blas. Mergo muring-muring mesti. Iya. Lek subur muring-muring tambah manis. Oh iya. Balik kon muring-muring, irungmu tambah mekar. Iya, mledeh. Masih gak muring-muring iki ya wis mledeh. Muring-muring ya tambah mengap-mengap. Kon iku kok ngurus serung siji. Lho ya gak ngono sembarang kan teko kebawaane iki. Kon iri ndelok irungku ta. Lah kon iri lah mbok iki serangan apa? Lah wong irung kon terowongan Karangkates. Ayo kaya iku. Iki kon reken proyek. Kaya iku kon kaya tau-tau ora Karangkates. Kok ngatasi kon ana biang ginten. Nyanyian rangkaian melati ku enak. Enak. Bener nyanyian iku nyanyian lawak. Iya, tapi saiki wis dikanisir. iya. Kanisir. Oh, mangulong-ulonge Wis dimodernisir. Nah, iku lho, sir iku lho. Dikanisir Wis dipermodern. Oh, dipermodern. Iya. Nah, misalnya kayak Musmiati. Itu kan cerita nyanyian-nyanyian sing lawak. Iya, tapi enak saiki dimodernisir. Iya. Tunggale kayak saiki mang rangkaian melati sak jan enak. Enak. Saking sing menyanyi kaya likur dadi gak enak. Kon iki bolon ndi sih, Bur? Mangkane gangae wangmu kon nang aku kaya wedi sih, Bur. Iya. Saiki duwe bolo rupa-rupane kon niku kok kaya ngantem-ngantem aku. Lah nyacak kok keroyokan loro. Apa? Kata sing ngene-ngene mosok dadi rong banyon. Wani kan. Karo sapa? Wong loro. Iki ambek iku. Iya. Ambek iki wani. Iki. Iki durung pati wani. Nyanyian ya ngene. Aku wani ambek iki ya buyar, Bur. Apa? Tangane sak mriki. Rangkaian melati kan ono nadae. Iya. Oh ya, terus Nada suarane. Nada suarane. Tadi didelok metode nih. Rangkaian melati. Aku mah ya wis ngono. Gak ngono kon gak. Kalau kan
rangkaian melodi ana bebek pinggir kali. Iya. Ya aku nyanyi ya ana wong liwat angon bebek. Lah sapa kadang gak bingung. Aku nyanyi ngene iki latihan ya. Ana wong angon bebek. Rangkaian melodi angon bebek nang pinggir kali. Tak karepku kate ngilokno. Lah tepak nyanyi iso ngilokno. Iya. Aku tak menyanyi. Nah, Nyanyi Istanbul 2. Istanbul 2. Apa? Kon protokolis. Istanbul 2 apa? Jauh di mata. Jauh di mata. Ya Istanbul 2 jauh mata. Lagune. Aku bakal ngepas. Iki orkel ae. Oh ya. Kedisik. Apa iki Mas jenenge? Itu orkel iki. Apa? Iku goceng kerah iki. Gitar ya. Ini suarane saking mulem iki. Golek. Ora apa kok golek barang wis nyepak. Kalau aku mang dadakno liwat gange. Rokok. Lah iki. Jadi mata dalam kenangan wajahmu tetap terbayang. Sungguh berarti tak berpisah air mata ku titik bersinar. Bukan iku menyanyi ta sambat. Aku sumpah bosok. Aku sebel gak kena. Aku sampai melentung. Masa sek ngene lek. Aku malah bingung dadi malah alah. Kon iki ngawur ae. Aja ngono. Eling cek lak ngene ya. Iya. Tutupe cocok. Iya. Bareng tak jebul buntet. Apa kira? John. Waduh. Lah, nek kan ngene. Sekolah. Apa rek? Lah iku ketok sak ngono. Lek ngene iki sing tak jaluk ya tulisan ngene. Iya. Lah kadang-kadang kok lembut. Ki tulisane Ayo, lembut rada gede. diremet. Rada Iki gede. gak pati apa-apa. Kepada siapa? Kepada siapa? Halo? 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 Jawab CS. Kepada Kepada kapasia. Kongko salah-salah tak tempiling. Kon ki melok maca. Ya. Kong kene ngenekno apa anane iki kok. Warga Ludruk Persada Malang. Dengan hormat bersama surat saya ini mohon dilayangi dilayani. Iya, ketemu buntu ah. Pikir rada kene titik ala lho. Aku mang muni dilayani ya. Dilayangi. Saya muni dilayani ya. Lah iya. Mestine ya dilayani ya. Iya. Aku lak salah. Lho. Mohon dilayani gending Jula-juli nangis karo guyu. Dengan man-paman. Paman-paman guyang kamari. Lha apa? Guyang sapi. Ora apa lagi apa? Man-paman guyang kamari. Wong aku wis asik kok diguyang. Lagi man-paman guyang. Man-paman guyang bolong. Pasrah. Man-paman guyang sapi. Lah iki lho. Saudara tajab dengan besok malam mohon dengan hormat supaya membuat cerita apa itu reok warok
Arya Suramangala. Oh, ya Suramangala. Oh, lahirnya Arya Penangsang. Loh, oh, duduk. Arya Penangsang. Ya duduk lah ya aku kate muni lahirnya pangeran Untung Suropati kate ngono lho. Keliru pangerane Penangsang. Iya. Permintaan tersebut dan keluarga seni budaya besok Bintang Surabaya cowek. RI Hadi. Oh, kanca dhewe. Oh, keluarga seni budaya besok Bintang Surabaya cowek RRI Hadi. Oh, ya. Iku ya apa iki? Ngerti ka? Rajit ini, rajit ajar apa Mas? Sampai sageti aku. Lah kok kene kancang. Lah pas kene iku. Lah iki anjene namunine nomor sapa? Ya tapi aja klawer ngene. Lah salahmu dhewe anjene apa sih awakmu? Ketang-ketang rezekine enggak gelem. Ya sampean rezeki ta. Arang situ ditonyo wong iku sih. Iya. Lah gak tepak ngipi apik. Kon kate nang ndi kon? Gua gak krungu kon kok. Mereka lho ndise aku ngendaki wong lah enggak ah. Minta kiriman lagu satu bribe Jula-juli bal-balan. Ah, bale wis ana, Dit. Lah iki. Oh. Lah kon iki kate gendeng ah. Kon tuh mono bal ganteng ah. Kepada semua pencinta ludruk, terima kasih dari kawanmu sendiri. Ya wis. Apa sing pertama mang? Pertama, apa mang? Tinju. Oh, enak. Iku cerita lho, Cerita kok keliru tinju. Iki Sing pertama mang gak mulai ya? Paman. oh, Paman. Iso. Mantaman niku lak ya padha karo lagu Andi Lumut iki. No nene nana ni ne. Tawene. Lah, Mantaman sing luwih serius maneh diganti Andi Lumut. Kon sing dadi kleting lorek. Lho, gak ono. Lha apa? Oh, klenting nek telu, klenting abang, klenting ijo, klenting kuning. Oh iya, kon kleting abang. Aku mbokne kon Andi Lumute. Oh, ngono ah. Iya, ayo kon. Aku sing nek. Iya, wedok lho, iki wedok lho, duduk lanang lho. Ya apa? Lah aku dadi wedok mosok ana wong wedok praene ngene ah. Lho gampang. Ngene ae. Iki Andi Lumut kan ana ndek ndukur ah. Iya, ndek ndukur. Ketok ah. Iya. Bapak, iki ae badak iki ae sak ndukur. Oh ya wis, kono nang ndukur badak iki. Ya. Aku Andi Lumut Iya. ya. Ada Andi Lumut, tapi Andi Lumut mbledhe lho iki. Ya. Kon sing diunggah-unggahi. Iya, kon. Aku menek ah. Enggak, mana? Kon dadi kleting abang. Iki wis dukur, Bos. Sampan dek. Loh, kok niku dadi kleting abang iku terusan? Rampok. Lah mesti Kleting abang wong wedok kok ayo ya mlaku ngene. Wis dapat. Lah bengos sudah nanti. Lho, engko brengos dicukur, alis dikerik, idep dibubuti. Orang tadi keteng ning mripat kula sak mene-mene ya Ci ya. Iya. Bener. Menek. Iki jangan dukure Iya. gak ketok. Iya. Gacah. Hanya nih mbak-mbaknya aliran baru dia. Mbak-mbaknya aliran baru. Bur. Radi teko doan dadakno api, Bur. Prene mingkup. Dadakno kate mlakune setengah melet. Kate menggerut brengose tempuk. Iya. Dadakno kaya nenek moyang. Kok ya ada apa le? Ya ngono mang sih Pak Gaten. Ate kono. Kate gawe lupa. Oh, kan yuk. Nah. Kok niku kokor. Iki apa seweke? Masa saya balik dicelekno ae. Aku lak ngene. Nah. Kula nuwun. Kate dikai hon. Ayo, Pak. Kanuwun. Kula nuwun. Walah, awan-awan kono daya ayu rupane. Mbak, siapa, Mbak?
unggah-unggah ya sing anteng no. Nuwun apa leres kriki griyane mbok rondo dadakan. Oh alah, inggih pancen leres menika griyane mbok rondo dadapan. Nah dereng presa nggih kula niki. Oh nggih. Lah sampean sinten? Oh keteng abang. Alah apa bang? Kate njaluk duwe kreditan. Apa doaya? Kreditan. Rasamu abang kredit iki kok ta? Karena keteng. Iya. Itu-itu apa, Bang? Lah apa plete abang beduk-beduk kok keluyuran nanggone dadapan. Tebe saking dusun ngantos kriki kula badhe unggah-unggahi. Unggah-unggahi sapa nak? Unggah-unggahi andi-andi mulut. Andi-andi lumut. Andi-andi lumut. Nggih. Walah, plete abang. Jan pancen kowe unggah-unggahi anakku andi-andi lumut. Coba saiki tak aturan tak kongkone mudun. Nek kapan diterima yo ojo seneng, kapan ora diterima ojo dadi gelaning penggalih. Aiki tak kersa Barondo. Saiki tak celuke ya. Nggih. Lho nanti arek, Bang. Lho alah. Oi oi oi. Kok iki pola apa kon iki? Menek. Menek. Kade kono ae kade kono. Tole tole ande ande lomo no ono iku kang dadi asmane. Kene nak jawab tenan. Jawab. Sibo kula batana madon. Putri ayo sisa nesi yo kang. Oh, dadi kowe ora gelem to Mboten, Bu. Plete abang, apa kon bener sisane wong dodol kacang? Sinten sing beda? Yo anakku andi-andi lomo. Bakalan siang. Tadi kula ditolak. Iya. Jadi lumut. Iya. Beneran. Loh, kok beneran? Sirunge kaya apa? Drill. Keren.
Banja. Yo, panjane kon besamu kok. Besamu apane wong ket mang molor. Tanganmu ngene. Ngarepe cocok, rodok maju bareng teko tengah-tengah moro mengkeret. Ayo jila-jili bal-balan. Ayo. Ayo sama dadi kiper. Aku. Ya, aku center bure. Banter saya kira aja latihan Najib. Lah muncul wong liya kena kon ngene lah mosok kancane dhewe rene. Apa-apa. Itu iki sing loro. Lah sing loro sing iki. Ate kendeng lho. Kon ngipro. Wong pas apa gak kon tulungi, Bu. Yo, dadakno kene nang dadakno jum-juman kok. Lha apa kono, Mas? Aku kepir, Bu. Lho karo. Lho masak kok ngono gak ero. Kon gak ketok. Ya, kon gak ketok. Angene bidok. Masak kok aku kepir lho tuwa. Gak kon tulungi. Gak ero. Kon sing kene bal sing nulungi aku. Iya sih mesti to. Rajik kene bal aku nulungi. Iya to. Aku sing kene. Lho ya carno, kapak nino tuh. Bener gitu ya. Betul. Ngene, kali lagu-lagu lainnya. Iya. Iku bisa dilayani iku. Oh iya. Nah, saiki ndelok arek-arek pada pembukaan wis belum bengi. Iya. Ya, di Sanan Sari, ayo mlaku. Jalane rodok gak enak titik. Iya. Colot. Iya. Ayo liwat kene wae supaya ndang teko nang panggon
saya tunjuk. Saya mundur nyaris ini mundur kan kondo. Lah kali lain apa ya kuwi? Lah berarti aku yang mikir lah kondo melo-melo. Aku sampai muning hari ini.
RRI Malang diaranipun hanya wiji ang leluri budaya Jawi tetembangan kejogetan langgam roncong lagi hati gawe tetembungalan ayam mengati. Yan, Iya, Mas. aku ora ngerti. Awit jalan apa nganti kowe ngajak metu saka satengah-tengah resepsi, saka setengah-tengah kanca akeh. Apa kowe rumangsa kuciwa lan getun lan ora oleh menawa aku lungguh bebareng karo kanca kancaku, senajan to kuwi kanca wadon. Mas Mawan. Sejatine dudu kuwi sing tak karepake. Panjenengan ki pasti durung ngerti to. Durung ngerti apa aja ora ngerti. Apa dhewe ngenane karo trimo layang saka aku. Perkara layangmu sing akhir-akhir wis sapa. Lan isine uga aku wis ngerteni. Ning rumangsa kaget ya. Ing atase ngejeng-ngejenge rame-ramene kanca sing lagi dan. Ananging kowe mara nyeret aku ngajak metu ana satengah-tengah kanca. Banjur mbok gak ning satengah-tengah taman niku. Arep perlu apa kowe? Aku kuwatir mbok menawa kowe duweni panyokro bawa sing ora-ora. Kang ateges kowe cemburu karo aku. Aku ora oleh lungguh bebarengan karo kanca kancaku lanang lang wadon. Kuwi sing tak kuwatiri. Ora, Mas. Menawa aku cemburu karo panjenengan ki ora, kaya kata peta, aku hubungan katresnan karo panjenengan kira tahun 2 tahun, kurang luwih ana 4 tahun. Ning aku cemburu karo panjenengan ki yo kasep ngono. Sing tak karepake kira kaya ngono. Aku iki rada repot ngono, umpamane aku ki matur terang karo jenengan ki kok yo lambeku karepe kumecap kaya aku apa. Lah nek pancen bab iku wigati banget. Lan perlu aku ngerteni. Yang apa kowe mestine ragu-ragu. Ora usah kowe ragu-ragu. Awit aku antaran kowe prastya. Menawa kesulitanku uga kerepotanmu. Lah kuwi lek sing dadi persoalanmu, aku uga kudu ngerteni. Bener, Mas. Mula tak suwon kancing sate penggalit. Panjenengan menika mbok yo kagungan watak satriya ngono lho, Mas. Lah aku ki kurang satriya sing piye mbok karepake. Jajal to. Boleh kagungan kekarepan ki sing terang-terangan, aja sak ditutup-tutupi kaya ngono, kabeh nganggo isin barang ngono kaya ngono. Mau sing terang-terangan wae. Nah, nek aku pamane arep miwiti ki yo lo dulune ngono. Jenengan ki ayo ngerti to. Aku iki sawijining wanita. Umpamane wanita kuwi rak yo bujine luwih alus tinimbangane prinjo. Aku sik durung mudeng sing mbok omongake ya. Sak jaluk kowe kondo kanthi baris wae. Kowe ora usah riku-riku. Aku kuwatir, Mas. Aku ki arep matur terang karo jenengan. Kok jenengan iki ora cocok karo
lah. Kaya jeneng owah-owah iku. Lah pancene panemumu kliru, lah aku arep benerake piye? Nek pancene kliru ya aku ajeng nglirokake. Ah nek pancene panemumu bener, lah piye? Kebeneran iki sing ndi? Ning jenengan sesuka karo aku ya, Mas. Lah aku arep nesu iki ya gek nyang apa lho. Wong ora ana perkara ora ana sebab musababe kok arep nesu. Ini lho, Mas. Kanggo njogo omong-omong sing ora becik. Hubungan katresnane awak dhewe iki. Ayo to enggal-enggal dipungkasi mawa perkawinan ngono lho, Mas. Mung perkara kuwi to ya. Lah wong perkara ngono kok sajak bulat-bulat arep ngomong. Ora bisa kumecap. Lho ngene ya, kowe tak ngerteno dina iki. Perkara layangmu isine wis tak ngerteni. Sing prinsipe kuwi padha karo sing mbok omongake karo dina iki. Ananging apa sebabe nganti dina iki aku durung bisa menehi kepastian karo kowe. Sebab sawise 3 wulan aku metu saka studiku. Isih lagi sak wulan iki aku nyambut gawe ya. Lah apa sebabnya aku mesti kudu golek penggawean dhisik. Senajan to aku ngerteni wong tuamu cukup, uga wong tuaku iku ya ana ananging sabisa-bisa aku sawijine wong lanang sing duweni rasa tanggung jawab. Aku mau segala pembiayaan perkawinanku nek nganti gantungake karo wong tuwa. Kuwi sing sak karepake. Sabisa-bisa aku berusaha dhewe. Iku mung krana tresnaku, gedene katresnanku karo kowe ya. Nanti aku duweni panemu sing koyo iki. Nuwun sewu, Mas. Artine panjenengan iki durung percaya karo aku. Apa wong tuaku iki kurang cukup? Apa wong tua jenengan iki kurang sugih? Tapi jenengan iki kagungan penggalih sing kaya ngono iki lak nerapa ngono. Panjenengan wong tua sekarone ngono, Mas. Kowe kok teges aku ora percaya karo bulan nyepelekake karo wong tuwa sekarone ora. Ning arep wis tak omongake. Aku sawijining wong lanang kudu bertanggung jawab segala-galane. Lah iki mulai dina iki rene engko iki bakal aku nang koyo omah-omah. Ateges kowe dadi sisian. Senajan to iki sih durung resmi. Aku berusaha merintis jalan bagaimanapun. Besok yang aku akan keluar tantang gantung hati karo wong liya. Kuwi sing tak karepake. Iya. Saturune aku matur sembah nuwun karo panjenengan, Mas. Apa-apa jenengan durung dadi bojoku wae. Jenengan iki kagungan kekayutan sing kaya ngono. Aku mau luar banget kebutuhan panjenengan, Mas. Aku matur sembah nuwun karo panjenengan. Sing satuan ki awak kaya ngono, kaya senajan ta durung bisa mutanake perkawinan. Sono enggal-enggal wong tuwa jenengan sekarone iki diaturi rawuh nang omahku ngono lho, Mas. Dan aku ndang semacam ngono. Jadine persoalan iki wis tak aturake karo bapak iki. Neng bapak ibu mung kari nunggu aku kapan nunggu yang budale bapak ibu yaitu yang dalam kono. Ning nek aku antuk pastian to kowe sing maksude kowe duweni penentuan sing koyo ngene ndak gampang kok. Aku saka omah matur bapak ibu. Telat-telat minggu ngarep bapak ibu wis rawuh yang dalam kono. Kowe aja kuwatir man. Bener, Mas. Apa tak aku nganti tansah nyeseken sakapok mau persoalan iki. Aku wedi mau menawa nganti kelangan panjenengan. Bapakku terus banget karo panjenengan. Ora ana timbangane katresnanku Mas Mawan, kejaba mung pasti Mas Mawan.
Nyoto gede banget katresnanmu karo aku. Iya toh, nek pancen dalan-dalan kang kebak kembang-kembang kang mekar kaya ngene ora bisa diliwati. Aku uga ora ana dalan sing tak pilih maneh. Kejaba senajan ana ing endi wae. Aku kudu bebarengan karo kowe. Tenang yo, Mas. Aku nyuwun kanthi sanget karo panjenengan enggal-enggal diresmeke yo, Mas. Aku ben ayem ora tansah susah lamun saben dina ngono. Iya ya, sebab senajan to durung resmi aku antara kowe. Ya iku kanthi peresmian perkawinan. Ning nek wis diresmekake tukar cincin ateges aku senajan nyambut gawe nang ndi wae ya tansah senang. Kowe nek omah ora tansah ngangen-angen aku. Bener. Oh, yo melali. Marang yo durung pamit karo kanca-kanca ta. Lah luwih becik ayo saiki bebarengan bali mrono. Lah, sampe malah bebarengan ki suwi ora enggal-enggal. Jenengan dhewe aku nunggu nang kene. Lah iki apa arep terus mulai to? Lah wis bengi lho, Mas. Iya to yang kaya ngono. Gue tak sampai akeh kowe. Karo kanca-kanca aku tak pamitan sik ning dinten nang kene. Ning aja nganti nyingkir saka papan iki lho. Sebab iki dina bengi ya. Iya. Papan iki sepi banget. Ben gampang oleh ku goleki. Iya, Mas. Tak tinggalake dhisik. Yanti. Masih sen. Berapa kowe nang kene? Wah, lah aku udah narik pamit karo jenengan ta, Mas. Ngerti pamit resepsi ning jebule kowe nang kene. Perlu apa kowe? Kondo karo aku. Jenengan kabuka karo aku ki aku jadi lupa apa. Cara murung-murung piye? Kedulurku sing tak tresnani. Nganti bapak lan ibu pesen karo aku. Kamu barang tingkah pola aku kudu ngata-ngati. Ya nganti ora kedadean ora kowe sing izin. Bapak karo ibu katut Yanti. Ngerti kowe? Jenengan ngendikan aku ki lupa jadi lupa apa aku susut tukang lho. Kowe omongan karo sapa? Aku weruh Yanti. Kowe omongan karo bocah lanang. Coba, ayo ngalih kowe. Seprok pisan kon kowe. Ini lho, Mas. Jenengan ki susut tukang. Aturi bocah lanang kuwi mah dudu sapa-sapa. Iku maaf-maaf turmawan. Sampai kemarin tinggal di api karo aku tuh nang aku iku Mas. Arep gawe api karo aku. Pacarmu lho, Mang. Ya. Ngono meneng ae kowe. Panjenengan ki lamun deper sapise. Kondo pacarku lo tak jawab sudah muring-muring dibayar pisinan iki. Oh iya, Apa ke mama kan? Mawam. Ah, iya. Kaleme ya kene wae. Ini Yanti, yen kowe duwe pacar duwe rasa imbangan tresno karo priya. Kuwi aja nganti kowe gelem digawe sembarangan. Enggal-enggal diselesaikan. Lah kowe wis masa-masa dewasa, yen nganti kurang hati-hati olehmu njaga diri pribadimu. Cilaka Yanti. Jenengan ki aja kuwatir. Ana persoalan kuwi aku tanggung jawab, Mas. Ora bakal nganti aku kecewa. Tak durunge tak pikir dhisik untung lanrus. Ora kondo-kondo. Sapa iki? Iki bocah sing ngomong karo aku mau. Coba kandhane, Mang. Ya. Kok niku meneng ae. Kok dicek lagi aku. Oh niku ngomong ah. Aduh hari iki. Sesak menang. Tani Mas, Acet. Jenengan ki aku tutur aku
mergo piye wong iki dina bengi sing tak kuwatiri mbok menawa kok arep ganggu karo kowe. Lah sing tak kuwatiri. Saudara mendengar, akhirnya tiba di penghujung acara setelah sepanjang hari ini, Senin 9 Februari 2026. Kami hadir ke ruang dengar Anda untuk menghadirkan serangkaian acara mulai pagi, siang, sore, dan malam ini. Akhirnya dari Candi Panggung 58, kami yang bertugas mengucapkan banyak-banyak terima kasih atas perhatian Anda. Kami pamit undur diri, untuk jumpa lagi esok hari pada gelombang FM 105,3 MHz Radio Republik Indonesia Malang, perombat suara budaya Nusantara. Selamat istirahat, tetap sehat, tetap semangat, dan jangan lupa bahagia karena selalu bersyukur. Sekali di udara tetap di udara, sekali merdeka tetap merdeka.